Yegal. Sinten dulu? Karebet. Oh, kecebret. Karebet yo. Karebet. Karebet yo Joko Tingkir. Oh, Joko Tingkir. Joko Tingkir. Bet. Kula Dorayu. Ora tak timbali wani mlebu ing Taman Kaputren. Ana wigati po. Hajane pun leres. Yen kaya ngono maju, Bet. Boten to, Rayu. Iya rasa ngono. Kula ajre mengke menawi kula ceket kalih jenengan, kula kualat. Jalaran kula menika namung abdi wonten katemeng. Sapa kandha kualat? Abdi kudu ngisengke dawuh marang bendara lho, Bet. Ayo. Maju ora? Ora apa-apa. Isa. Abdi menika kedah ngisengke dawuh marang bendara. Kejarian. Maju sini nabek. Sampun nah. Ah, gelap ora. Kula niki abdi lho, mengke menawi dipun tingali sedaya para prajurit wonten ing Demak Pintoro Saru. Bet. Kula. Abdi kudu ngestokke dawuh marang saiki bendara sing utus, Bet. Boten napa-napa menawi bendara sing utus. Ora, Bet. Maju rasa ewa-ewa, wong iki ya ndara putri sing ngersakno ya no. Ewa karo sapa yo? Ndara. Iki mboten sak kepiyet. Kula dumugi wonten ing Taman Kaputren menika namung dapur kautus. Oh, yen ngono ana wigati. Terus. Yo, iki ndara rene iki ana wigati. Ngaten. Guyu ya sak yo kowe. Lah kula kok krasa niki ndara. Tak aturi seminggir. Yong, kono nutupi kewajiban sing durung rampung. Oh, ngeten nggih, nggih. Wis saya seneng ati. Monggo padha sayang rampung. Menawi ngaten sedaya atus panjenengan ya. Kula waca nggih to. Iya.
Lebet kualik, Bet. Oh nggih to. Kula niki bredeg ngantos tulisane kualik. Nah ngeten. Iya. Kula waca iki. Iya, Bet. Iya, aduh kebangetan tangane. Titip sithik, Bet. Nggih. Jenengan titip buat nopo-nopo. Iya. Kulo sing gerodok hati kulo. Oh ngono ya Bet. Iya. Ya wis nang diwaca Bet. Serat katur Ndara Putri Mas Amba. Duh Gusti Putri. Rinten saha dalu kulo menika anggen ngraosaken boten ijo. Turu iki boten kepenak. Kulo menika tansah lam-lamen pasiyani pun pecinenan. Duh Gusti Putri. Astaga. Oh iya Bet, aduh. Ih. Tangane kok ya kudu tidep rono terus. Kulo ngantos kemringet kulo. Rasa kemringet Bet. Ayo dibajetke. Duh Gusti Putri. Blokoke mawon kanthi srat menika menawi kulo gadahi rasa tresna kalih panjenengan. Mila kersa panjenengan nampi katresnan kula kanthi tulus lair batos panjenengan. Sampun cekap semanten saking kula tumenggung praba semeni. Ana ya, Bet. Ya wis, yen kaya ngono layang iki tak tampa, Bet. Sampun jan tampi. Heeh. Putri. Iya. Gandeng layang menika sampun jan tampi kepareng kula nyuwun pamit. Aja kesusu. Lho kewajiban kula lak sampun rampung. Iya. Setunggal ngaturaken nawula ing angka kalih panjenengan ugi sampun ngertos menapa isinipun nawula. Gandeng sampun cekap kula tak pamit. Ibet. Karebek. Iya. Aja kesusu. Lagi tabu siji. Nggih. Setengah loro. Bet. Mireng ki yo, lak durung rampung to anggonku pawangsulan. Nggih. Layang iki tak tampa. Ya to? Dudu sing ngripta nawala. Nanging sing nggawa layang. Piye? Dados iki panjenengan tampi mboten iki ngripta nawala. Nanging sing nggawa layang. Ingkang beto layang iya. Loh, Bet. Bet. Loh, Bet. Ngapa, Bet? Ngapa kok semaput kowe? Loh. Kamangka sak menika niku cethol. Heeh. Ingkang beto layang menika kula. Iya, Bet, kula kanthi kuwi cethane. Sing tak tampa kowe. Mila kula sampun tanggapi ing sasmita. Ngantos batos kula menika kaget. Kula niki gletak semaput. Nampi katresnanipun panjenengan. Lho kula niki ngimpi napa nggih kawudane? Lah kowe ngimpi apa, Bet? Lho saestu babar pisan mboten ngimpi napa-napa lho. Lah piye kok tampa apa ora? Jenengan? Ditampa apa ora ya? Pripun iki? Apa nggih? Lho kaya ngene kok ora ditampa edan po. Edan po. Tampa nggih? Nggih. Niki miturut kandhane sedaya para kawulane Pak Sunggih. Kulo kedah napa jenengan? Tak tampa Bet, aduh karepet. Bet. Lho kok malah kaya kantil. Mboten kantil. Iya Bet. Kulo ajeng ngompol niki. Masa Bet? Lho kok dadi mengisor. Nggih kulo niki mboten nate caket kale wanita. Mila kulo niku nggih dedek ngeten niki. Ngono ya Bet. Kusuma ayu. Bet, ini bayi sampe rasa gak ngaras podo boso. Saiki mau diajeng.
kulo kedangku wis panjenengan diajeni. Iya. Wah, mateni wong cacat. Cocok apa ora? Wah, cocok-cocok tok ae. Nek nampa pidana aku sing bosok. Cocok-cocok. Apa kedadean nampa pidana? Lho, mawe kani, Sumayu. Kulo menika batas kulo nggih kersa napi panjenengan. Ngatos kadenengan ing malingipun sinten iki mboten cilaka tatamtu kulo to. Kakang, aku bakal tanggung jawab. Saestu? Aliteng kulit kula suwe? Aku tanggung jawab. Ngatos dudu Wenpati? Iya. Tanggung jawab? Iya. Kejawi lek ngoten. Kakang Karebet. Iya. Lahir batin aku Trisno kawan sampeyan kakang. Ratu Mas. Kula jenenge ora semisake aku kawan sampeyan. Tak tompo kanthi lahir batinku aku ora kepengin pisan kelawan kowe. Datang kinggang sarambut disukseni bumi lan langit nanti kukuteng jagat tresnaku kelawan kowe ora bisa pisah. Pajar to anget-anget kakang yen dicondro sing wadon katon cemplorot yen sing lanang sing kakung katon mrabut yen sing nonton cekot cekot. Kakang Karebet, Mbah Kaji loro. Biasane ngene iki ya biru-biru teko. Biru-biru niku lara. Kapas Mbah Kaji nang rumah sakit. Kakang Karebet, loro ayu. Lahir batin aku Trisno kawan sampeyan. Mula aja nganti ana sing misahke antarane aku lan sampeyan yo Kakang Karebet. Pun to. Pejengan boten sak watos. Ojo kuatir lan mas lan sulang. Aku nresnani kelawan kowe kanthi lair jroning atiku. Babar pisan ora ana liya kejaba kowe Ratu Mas. Kaya ngono ya Kak. Wis amba.
Jenengane Purbosumi. Neng ke Sumangke. Purbosumi. Kapolo ngarep. Kulo boten trimo menawi wonten tiyang
Desa telandak ngateni Bu Kanjeng. Iki kena darani pambiyawa. Nggih. Diwarake. Kamu lek kok adon-adon to. Bareng. Thank you.
pun dusun ing Demak Binto. Apa kang galeri pe dusun ing Demak Binto? Wah. Perkawis niku kathah setunggal. Rikala semanten lek kula dipun utus kalih Nyirunggung Prabu Semi ngaturaken nawon. Ijun nawala menika menawi tumung Prabu Semi gadhah rasa tresna kalih Ratu Mas Kambang. Ning pawangsulipun Ratu Mas Kambang menika boten tresna kalian Prabu Semi ning tresna kalian kula. Bagus semono. Iki jane kaduk wani kurang gitu. Menika saestu menawi kula boten nampi katresnane. Ratu Mas Kambang niku kendhat Sofi sama pami pejalan datus pro ibu tersenani kalian Ratu Mas Kambang sinten tiang ini buatan buruk kowe juga selak barangkan malak ke susu malak tinggal mulut mulut tosali lo anggro solani di tepat ke lugu lompon majani pun laras berkawis ini kok ngantos kula kakenangan kakus tatur gono nanti kula kacopak palungan lo datus pajuri kanan lo ini jiri sudah sembrono neng wonten kalodhangan kula saged langsung mlebet dados prajurit kula kedah nggih adon-adon jroning adon-adon niku wonten pranatan menawi boten asal netesaken bukti akhiripun nama raja pati terus neng kula ketemu tiyang yen niku Dadung Awu tenanipun Dadung Awu badhe kecaken Aji Sekti kula rumiyi rumiyin atus Dadung Awu dipun tejah kamu apa peranatan kalau mau kalau ingin ngerak ini lo kajian Sultan Paridawo menawi kalau mau tenang saja cuma di Demak Bintoro di Sultan Sok ini kalau apa mau tenang di Demak Bintoro ya kalau kegayaan yang mau tua ini cabat nah iya kan kamu sekacau mau panggil dame wong tuamu iya lah kowe bisa balik ke kabayan ini mau coba kali serono kowe suwitoy Demak Bintoro malah kue katunggung rak burung tuh panjang nunggu ikan memang tuh balik banget langsung Demak? Iya gini aneku sampe ngawon kula untuk marane sunduk sulung lebu geni kula pun di usir ke Demak kok kapurnya langsung Demak ini ku peripun tak dinali romo sepo pegeng ada aja yang ngengklak penate mejar kabe polo murid sing podo ngantem yen Demak Bintoro umure kuwi mung 28 taun. 28 taun. Rampung 28 taun bakal ana negara anyar. Demak Bintoro dumudut kemudi Kanjeng Sultan Gagah Patah. Jibo Ningrat panetep panata agama Ratu Islam sepisanan.